bersama saya Irfan Anawi dan teman saya gila ini. Nanang Setiawan. Wes. Tereret. Kali ini kita akan mereaction video terbaru kok ngendi? Kongonanku. Anget Kan sing milih aku iki. Sing milih aku dhewe, sing riak aku dhewe. Astaga. Iki mau sing ngeset aku dhewe. Baterainya entek siji. Nama itu bang? Karena anak bayi itu loh. Si bayi. Iya. Biasa neng dhuwur ngono piye kuwi? Gondeng. Ngene iki biasane ibuke lagi apa jenenge? Goblok. Iso tekan dhuwur gendeng iki piye kuwi mau? Ya maksudnya gak masuk akal kan lho. Kronologine kok iso tekan dhuwur gendeng iki apa diuncalke apa? Oh, mungkin Buru kucing apa? mungkin lagi dolan delik-delikan karo bapake. Bapake mungkin seneng delik genteng ngono lho. Ngono Mas, saya Mas. Terus sama ngerti gak sih? Ngerti gak sih? Iki lho, aku curiga. Nah, sama ngerti iki. Wet kates iki. Ngopo? Iku guru ono siji asine ono akeh, ono sing maling mesti. Gak mungkin kan apa Ini lho, wet kates kan mungkin sing siji tok. Sama ojo ngene-ngene kene-kenean. Lah nek positif iki KTC iki kan awalnya oke. Karepe duwe gen kaya duren ngono kae lho. Ya apa duren? Nek duren ngono kae iki nek woh akeh dipreteli si dadek iki siji gen iku iso gedhe. Lah kuwi KTC gen iso gedhe ngene. Oh, ya apa mang ya apa? Ngene. Oh, ngono. Ya. Nek gandul. Ora, tak balik iki kok ngomong iki gandul. Oh, gandul. Gandul. Bodong. Mas Bodong. Bodong ngatnan. Mutung mergo mimike mambu surya. Sik Mas. Maksudnya mimike mambu surya iki gelase di bar bekase pake mimik gelase. Enggak, aku langsung tunduk pon iki gara-gara bapake biasane. Lah yo. Gelase sing nggo mimik bocah iki. Enggak dong. Mosok bae sakmono langsung ngombe gelas. Enggak mungkin dong. Oh, anu gandel gitu. Oh iya iku. Gondeng encene Mas Bodong iki. Apa mungkin Mas Bodong iku sing nggarai? Mas Bodong ki Pak. Iya paling sing nggarai kan dhek ngerti lho iso mambu surya, Cuk. Iso ngertenan, Cuk. Nek sapa kuwi? Mega Selvia _M. Tak pikir kucing. Iya, aku malah pikir kucing, Mbak. Iya, aku nyawang sih mau kaya kucing. Ning kowe ngomong bayek yo. Nah, kok kucing kok iso brangkang? Ngono kan. Nah, kucing kan memang berangkang piye to? Gak mungkin. Kucing iki sikile papat ngene Ngadeg dong. mlaku. Nek Kucing ngadeg piye bentukane terus Nah, yang brangkang ngene. Sikile kan ngene kan. Ngene kan. Ya. Ngene. Nek ngadeg kan iki jejeg ngene. Terus ngene. Ya. Sapa ki? Adimas 0027518188. Enggak, Adimas, Mas Adi ngono. Namaku adalah Siva Paman. Wes. Salah, nek mangsaku iku masalah. Lah, Aman ngerti gak sih lagune iku mang sih? Tak setelno ya. Iku mah lagu duduk lagune Siva lho padahal. Iso ngomong Siva lho. yo. Ani Gak mungkin. Lagune Siva gak ngono soalnya. Dora yo. Lanjut tak? Ini. Lanjut. Mutung bocah gegoro child free. Ya. Child free apa? Child free. Child apa child? Child iki bocah Bocah free. bebas. Bebas berarti. Bocah bebas. Nah, iku mang bocah bebas. Ah. Bocah bebas mergo mimike mambu surya. Bocah Ngono. bebas mergo mimike mambu surya, akhirnya dia menyamar dadi kucing. Wah, iya bener. Nek komene dadi Oh, siji. jeneng- Apa jeneng ngono? Mimi lagi mimi ono. Wah, mambu surya rek. Aku bebas ae. Wah. Cuma bebas toh ini kan gak gaeng ya. Dadi kucing pisan. Ngono. Mbok tuku laptop ngono rek. HP. Ada sponsornya, Mas. Ya mungkin kan iki cek kosong mungkin kene ono Lagi episode siji rong karuan payu. lho kan gak apa jenenge usaha Mas sama niku Tuku dhewe kae lho ning kono sama nek iku gak enek bersyukur. Merek susu lera cetha.
iklane naga. Oh, naga. Terus gambare Heeh. beruang. Susune ibuke. Susu. Bocah iki rusuh tenan. Gak sih, maksudnya kan Mare kuwi. maksudnya ibuke duwe sapi ngono lho, ibuke duwe sapi, susune sapine sing Sapine ibuke. ngono. Sapine buke duwe sapi. Heeh. Susu sapi. Iya, susu sapi, Mas. Susu sapi sapi Mang. Ya biasanya aku nek jarene wong biyen ya, Mas. Jarene wong biyen iku nek umpamane apa susune sapi mambu surya, biasanya anu Mas, tau diombe. Diimut mah. Video lanjut deh. Lanjut. Sampai diimut ae. Kecepet lanjut. Mesti mbake ndek iki. Ini caper ning polisi. Anjay. Wes. Nang endi kuwi? Lanjut rene. Lah kuwi ngapa ning kono? Iki Kuwi nang endi? part loro kan wingi kan apa jenenge ndek kondangan. Oh. Iki langsung ndek sumbere. Wes. Nah, ndek sumbere ae. HP-ku. Tokne pinjol paling. Sik bahas mbakmu meneh sik. Mbake Mbake kan golek calon sing Dan langsung ndek sumbere lho. Gak main-main. Iki Nah, ya. foto gede banget. tapi kurang rono kuwi. Mlayu rono ning ngarepan sisan apa rono ning anu nggawa long lombok ngono kae ning ngarepan nggen entuk perhatian. Dislentek saka ngarepan. Ki ngono mlebu. Diar ngono. Weh, mbake terus ngene. Kan gitu. Saka Batlin 4 membalas. Oh iya kuwi. Cari yang inisialnya R ya, Mbak. Waduh. Mas Risa Oh, yo R yo R iki yo. mungkin ya. Mene sapa kuwi? Erectus muscus mersan. Raine koyo tembok TK. Raine koyo tembok TK kan maksud kan tembok Flat. TK kan Yo, enggak kan pasti kan udah aku yo. enggak sih nek mangsaku tembok TK kan iku biasanya dihias ngono. Koyo ana gambare Upin Ipin, Naruto, Sasuke, Uchiha, Ngopo? Madara, ngono iku kan. Saka Ruari Ramadhani, anjay. Caper kok. Iya ancen. Iya, aku ngerti awakmu emosi rek, tapi gak ngono. Aku Iya. Kentang gak favorit. lah iki kaya kentang gajlah goblok. Kamu gak ngerti ya, iku mbak Wes. iku biyen di SD ku juara siji. Juara siji apa? Juara siji. Mas. Kowe juara siji apa? Sampai rusuh. Oh, iya. Eh, yo ora Mas. Susune mah surya. Mangsamu mbake rokoke Surya. Rokoke pae. Susune. Pak kan bismillah, zaman gak ngerti. Oh iya. Vandiari. Hmm. Raimu putih kaya meja kerambol, Mbak. Waduh, iya bener. Biasanya apa jenenge meja karambol kan kayak bedak iku akeh. Waduh. Enek kristale iku mbakne mulai dingenekno iku. Warna kresek-kresek ngene wae. Ngono. Enggak terus iso ngetik ngene cetak. Oh iya iso ngene. Wajah mbake ngene. Mbak. Ngono. Katanya dong, gaya elit ekonomi sulit. Cuap! Minimal kalau udah nyelipin orang tahu diri lah. Cuap! Biar dia lanjut ngedadak cabut. Cuap! Cuap! Waduh. Iki apa videone kontake Asik-asik. Aku SMP gak ngono-ngono banget. SMP-mu iki tahun piro? SMP ku mbiyen iku SMP-mu karo SMP ku aku ndelok pas ku SMP ya gak ngono-ngono banget. Lha iki lho, kaya ngomongin Natai lho. Itu barisnya gitu mau ikutan Pokemon Fight. Iya, iku apa jenenge sing apa jenenge arek pertama iku mau dadi iku nek Pikachu nih. Iki mbake duwe udel loro. Endi to? Oh iki. Iki. Iya, Cuk. Medan loro iki lho. Iki Medan. iki Gokil. Gokil. Biasanya unyeng-unyeng loro ya. Iku udel loro.
Dan Iki loro. udah loro leng resiki repot aku dol siji yang sik contok jero. Wah. Ya loro tambah gampang. Lirungnya ringan. Yes. Bonai. Anjay. Yes, saya nugget huruf. Weh, kasih Mas aku iku nugget nugget apa? Nugget dinosaurus iku lho. Dinosaurus iku lho. kewan. Iya kan? Mbak kan wis kaya Tyrannosaurus sing. Anjay. Nah, wedan lagi. Mbak sing ndi? Iki sing go klambi iki lho, ora iki lho. Ya. Lore abeng kan wis kaya Tyrannosaurus iki. Iki T-Rex. Tut anjay, tut. Iku ure handayani, anjay. Iku sok sampean tutupi. Pakai sorbet meja di kepala gaya fashion terbaru ya. Ya. Apa enek? Apa Iki mau enek sorbet. Enek sorbet lagi. Oh, sing udele loro. Iya. Iya bener. Ya ora, Cok. Kowe ora serbet meja. Tapi sampean delok mrene kan kaya apa jenenge? Kaya tutupan wong ndek Ya, gawe teman. ngono. Paling iku lagi apa ndek wong ndek gawe terus baru. Digawa. Aduh, aku butuh fashion nih. Aku butuh fashion baru. Langsung Instan sekali ya, Bos. langsung. Instan sekali, Bos. masuk jikok sorbete di ngene. Anjay, apik banget rek. Ngono paling. Ya bener, ya paling bener ya, Mang. Walau mereka jamet tapi aku setuju. Oke. Iya. Oke, ya bener-bener. Mungkin ya ono bener sih. Apa jenenge si bocil-bocil iku mau ono. Ya bener. Mungkin Ya bener. relate karo wong sing wis tau di ngono. Ya bener. Ya, Ya apa, bener. zaman. Ya bener. Ya mungkin iki salah satu komunitas sing menjunjung tinggi perjametan Indonesia. Wow. Sik, aku kan ndek ini je bingung. Apa? Kuwi iso diceluk jamet karo ora jamet iki sing modele kepiye? Nah, biasanya Iki senatiku rambutnya ya ora jegrik, enggak sih. bajuke ya ora anu, terus jogetnya ya ora ngene-ngene. Enggak, kan kadang joget Sing memang. ngene-ngene. Ya apa man? Anu, Oke. dengkulku ora kuat. Jamet iku ya apa ya kaya aneh ku lho Mas kaya sing dandanane kok iki nek mau meneh salah correction ya rek. Gak. Tapi kok sing norak-norak ngono, ya gak norak sih, masih koyo over ngono. Iki kan sampean nek delok jamet kan manune over banget kan. Klambine oversize. Klambine overpower. Wis. Apa jenenge? Kak Goku ya. Ya iku makan yo kok sorbet iku barang di ngono-ngono. Sing pokoke sing aneh-aneh ngono iku lho guys. Iku sing sak ngertiku lho ya. Ya Jamet ya. iku. Berarti ngono kuwi. Sampean paham enggak? Ya rada. Iya, aku gak paham, sampean paham. Gak mungkin. Ya penting tontonan ya, coy. Ngono rek, dadi ngono iku.